Bismillahirrahmanirrahim. Wa ziyaratul kuburi utawi ziarah kubur iku fadilatun, iku utama. Wal isti'datu utawi cawes-cawes laha maring mati, ai at-tahayyu lidukhul qabri, tegese cawes-cawes kanggo mlebu kubur, bi fi'lil a'mali kelawan lakoni perkara, kelawan lakoni amal as-sholihati kang sholeh, iku fardhotun, iku utama. Dados dipun ngendikaaken bilih wonten sekawan perkara ingkang zahire niku utama tapi isine kewajiban. Kados wong ziarah kubur. Ziarah kubur niku zahire utama, fadilah. Fadilah niku manane keapian sing banget akeh. Ya iku jenenge fadilah. Zahire fadilah tapi hakikate duwe kewajiban awak dhewe cawes-cawes bekal kanggo mlebu tengene kuburan. Fardhotun. Wa ziyaratul kuburi utawi ziarah kubur imma li mujarradi tadzakkuril mauti, ana kalane krana tus eling mati, wal akhirat lan akhirat. Fadakun mongko ana bi ru'yatil kubur min ghairi ma'rifati ashabiha walau kuburul kafirin. Aw li nahwi du'ain fadusannu li kulli muslimin, aw li tabarruk fadusannu li ahli khair, aw li adai haqqin ka sadiqin wa walidi. Jadi wong ziarah kubur niku ana kalane krana ben eling mati. Ya ziarah kubur niku supaya ben eling mati tok utawa eling akhirat. Lah nek tujuan mara kuburan iku mung kanggo eling mati, nek ngono berarti bebas. Dek iku kuburane wong Islam, dek iku kuburane wong kafir. Nggih, bebas. Sing penting sampean iku duwe sebab nyawang kuburan iku eling akhirat. Lan apa? Eling mati. Iku nek sampean tujuane mung kepengin eling mati utawa eling akhir. Nek ngono cukup fatakunu bi ru'yatil kubur min ghairi ma'rifati ashabiha. Dadi ora penting apakah jenengan iku roh jenenge sing duwe kuburan apa ora, roh agamane apa ora, sing penting kelawan nyawang kubur sapa wae iku iso nyebabno awak dhewe eling mati lan eling akhirat. Jadi istilah itu janjane ngendikane Mbah Ghazali, wong ku sedina kudu eling mati ping pira? Ping pinten? Ping 20. Pinten? 20. Alamate wong iku atos atine. Alamate wong iku atos atine. Atos ku pilih atos. Disiram banyu gak resep tapi dilemer. Iku atos atine. Dikandani ngono ku ya lah ngono ya iku jenenge atos atine. Biasane wong nek atos atine iku biasane kelakuane bendinane ora tau eling mati. Samane eling mati sedina kok ora sampai 20, berarti atine isih atos. Maknane luweh dhisikno nafsune dhewe timbang perintah Gusti Allah. Iku jenenge atos nek wis atos ditanduri apa-apa ya angel ya. Apa manane nek atos ati niku berarti ya mati. Makanya ana sing kandha wong ora pengen seneng karo Kanjeng Nabi ndang disolati suwen. Wong ora duwe seneng karo Kanjeng Nabi ndang salati jenazah. Maknane mati. Atos ati. Atos ora mati, Mbak yo. Semen mati atos apa mbok?
Coba engko balang watu, balang jumroh ora sah, Mbah. Nek semen iku, balang jumroh iku kudu watu tenan, ora watu daden. Yo. Ora kanggo. Masyaallah, sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi nek jenengan kepengin atine empuk iku sedina kudu eling mati ping pira 20. Aulinahwi du'ain fatusannu likulli muslimin. Atau jenengan niku napa niku teng kuburane mung krana apa ndongakno mayit. Utawa jenengan ndongakno mayit. Jadi ana kisah ngeten. Sapa wonge kok gelem ndongakno dulur Islame nalika matine, tek nang kuburane, tek nang omah, utawa nyiapno sedekah sing sedekah mau kanggo wong mati, utawa piyambake maca-maca kulhu, maca-maca yasin, zikir sing tujuane diwehno dihadiahna kanggo mayit. Sapa nglakoni kaya ngono sok sampean bakal disiapi Allah wong sing eling karo awakmu, ya ndongakno ya nyodakoi. Dadi nek jenengan kepengin sok sampean niku termasuk cawis-cawise jenengan nang nggone kuburan, sampean mulai saiki kudu eling kuburan. Maksude sampean niku sering-sering ndongakno ahli kubur. Dongakno, kok sampean ndongakno ahli kubur, sok sampean yo didongakno wong ahli kubur. Siji sampean wis duwe bekal kanggo mlebu kuburan, nomor loro muga-muga atine kula panjenengan saged empuk. Ngono iku. Ya, niku wong eling mati. Aulit tabarruk utawa krana tabarruk fatusannu li ahli khairi aw li adai haqqin aw li tabarruk utawa krana jenengan niku tabarruk. Tabar iku ngalap barokah. Kula gadah kanca, kula niku gadah kanca niku kapan piyambake nggadahi kesusahan krana Simbah Maimun sampun kabudut nggih, Simbah Maimun sampun kabudut. Piyambake nalika piyambake niku nglampahi kesusahan, salah siji susah niku napa? Piyambake maca kitab akeh muskile. Muskil niku ora paham. Utawa nata santri kok angel kabeh, tidak ada jalan keluar. Piyambake niku langsung dolan nang nggone sarang. Dolan sarang karo gawa kitabe utawa gawa masalahe lungguh-lungguh nang arep pondok karo nyawang daleme Mbah Mun. Wis ora sowan. Mergo ana sing ngendika sakwise apa iki jenenge wong sowan nang gone kuburan, ana sing ngendika ngono. Wong sowan nang gone kuburan iku luwih apik sowan nang gone bekas daleme biyen. Sowan nang gone kuburane gurune iku luwih apik sowan nang gone apa jenenge daleme. Kenapa kaya ngono? Mergo daleme iku nyambung langsung kalih niki. Napa serbane nyambung langsung kalih napa niki? Kelambine. Wa saubuhu muttasilun bi badanihi. Wa badanuhu muttasilun bi qalbihi wa qalbuhu muttasilun bi rabbihi. Jadi tembok utawa omahe nyambung karo klambine, nempel karo klambine nyambung karo badane nyambung karo atine nyambung karo pangeran. Jadi ana sing padha ngono. Jadi ana ulama sing ngono tabarruk ku sing paling apik uga nang kuburane, nanti nang gone dalem. Mergo nang daleme suka duka perjuangane terekam nang kono. Suka dukane ya senenge ya sinau ne mujahadah terekam nang kono. Dadi yo kena dienggo
tabarruk ngalap barokah. Jadi kalau gada kanca kapan piyambake gadah muskilat utawa perkara sing angel ngadepi urip, piyambake sowan teng sareng, gak sowan ngarep omah nek penunggune dalem bangun kae ngarep kae ana pondok, pondoke ngarep musala, pokoke lungguh-lungguh nunggon. Engko delalah iku ya Gusti Allah nuduno dalan muskile niku untuk diudari akhirnya piyambake paham. Iku jenenge tabar. Niku nek jenengan badhe sowan tengene para wali-walipun Gusti Allah. Lah ana sing kandha ngene. Salah siji tabarruke wong apa jenenge nang nggone kuburan. Iku salah siji khasiate maneh sing paling rendah minimal sampean ku di sepuro dosane. Ya minimal di sepuro dosane. Iku semane minimal. Sing paling dhuwur sampean iku entuk derajat sing padha karo sing sampean ziarah. Mangane nek jenengan kepengen jenenge apa kanggone Mbah Mun ku sering ngendika, kowe nek gawe pondok, gawe pondok duwe santri sering-seringo sowan nang gone Sayyid Sulaiman Mojo Agung. Ya, Mojo Agung. Mojo Agung ndi le? Jombang, ya Jombang. Mbah Mun sering-sering rono. Utawa nek sampean duwe santri nek duwe kesempatan tunggu di Madinah sampai niku sholat 2 rakaat tenggene Ashabus Suffah Madinah. Iku tabarruk supaya santrine iku ya anteng ayem untuk ngilmu sing manfaat. Utawa nang ndi mau Sayyid Sulaiman Bejago. Iku nek ngono. Utawa sampean nek lagi duwe hajat pengen jadi anggota dewan umpamane ya, jadi anggota dewan. Iki sing saka Mbah Mun ya, ora saka seputi-puti. Niku kula nate pireng niku ken sering-sering sowan tenggene Sunan Bonang Tuban. Pundi? Sunan Bonang Tuban. Dan jenengan apa pengen lurah, pengen macam-macam ya, pengen presiden ya apa-apa. Sering-sering tengene pundi? Tengene Sunan Bonang. Lah carane pripun? Carane supaya jenengan niku angsal barokah sing sangka wali-wali. Nek saking carane kula saking Mbah Mun. Niku jenengan umpami tenggene makom sinten kemawon. Niku sampean Fatihah, bar Fatihah niku maca kulhu ping 11. Pinten? Jadi Fatihah sepisan, kulhu ping 11. Iki ijazah saka Mbah. Ngendikane kowe kapan nglakoni kaya ngene iki, Cung? Barokah sing di kuburan mau bakal ngetutno awakmu sampai omah. Iki bakal sapi ya ditutno ron ya. Ngarit ya ditutno wis pokoke ngono. Iku tabarruk. Nggih, tengene kuburan. Utawa tengene daleme nalika gurune sampun kapundhut. Teng daleme mergo dalem mau nyambung karo Gusti Allah. Auli apa itu? Auli adai hakin kasodikin wa walidin. Ziarah kubur iku sing pertama krana eling mati. Ya, nomor loro tabarruk, nomor 3 krana panci nglakoni kewajiban. Kanggo sapa? Kanggo kancane utawa kanggo wong tuane. Lah saiki wong tua iku sing paling utama sapa? Wong tuwa sing ngrumat jasad lan ruhe menungsa. Sapa?
ya berarti kiai. Iki kewajiban. Jadi awak dhewe iku duwe kewajiban nyambung seneng aja mok pedhot karo sapa? Karo wong tua loro, karo mara tuwa, terus karo guru. Sing paling utama kalian pedhot iku saka guru, Mergo iki sing paling utama. Minimal nek sampean ora iso mara nanggone panggonane gurune utawa ora iso nanggone kuburane gurune, minimal bar salat difatihai minangka kewajibane anak karo wong tuwa, minangka kewajibane murid karo guru. Supaya siji mau sampean iku duwe ati sing lembut, sing lemah lembut. Mergo kula mun sering cerita, orang itu tidak akan pernah bisa ngelembutno atine. Senajan sampai pinter sundul langit, Qur'ane apal, hadisnya apal, kitabnya apal, tapi mereka tidak pinter nyambung karo wong soleh. Senajan sampean apal kulhu, tapi ora tau nyambung karo gurumu karo wong soleh, awak dhewe bakal angel duwe ati sing empuk utawa lembah mana angel. Jadi wong iku supaya iso atine lembah mana, ya lembah mana tawadhu andap asor iku sering-sering eling wong soleh, ya wong sing soleh. Iki sampean siji eling mati, loro tabar lho. Wis aja ngandalno ilmumu nek kadung iki. Wis ora ngarah iso. Agama iku mesti loro, batinau wallah, batinau wallahi, ya batin ya zahir, tapi sing paling apik batin. Ngono, dadi kudu sampeyan kepengin duwe ati sing lembut, alus, ya sering-sering eling nyambung karo wong sing kudu mok sambung sapa? Ya wong-wong soleh, wong sing wis diwehi pangkat dening Gusti Allah. Wa iyadul maridi fadilatun, utawi nilihi wong lara iku fadilatun, iku fadilah, keutamaan. Wattikhadul wasiyah, utawi ngalap wasiat utawa apa jenenge iku njupuk wasiat, njupuk nasihat, faridatun iku faridatun iku wajib. Qala sallallahu alaihi wasallam, al mahrumu man hurimal wasiyah, al mahrumu man hurimal wasiyah. Sama nilai wong loro iku keutamaan, tapi mengambil pelajaran sangka wong sing loro iku kewajiban. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala iki ngawai rizki sing paling dhuwur derajate niku rupa iman. Iku sing paling nomor 1. Sing nomor loro sing sehat. Namanya eling-eling nah itu. Jadi sing paling utama napa? Iman. Nomor loro sehat. Jadi duwe pangkat bojo kabeh iku nomor pira? 17. Maka nek ngono jangan pertaruhkan sehatmu, ojo ngilangi sehatmu sebab boleh duwe. Paham ya? Ojo pertaruhno. Pertama iman, meloro sehat. Sama nilai wong loro, sama iso ngambil ibrah sambil wasiat. Oh jebule nang donya iku sing paling mahal dina iki adalah kesehatan. Tiwas kowe duwe wakil de sapi sak blorok ji ora sehat jadang, tiwas mau sawang kedak ketimbang apa ngono kae. Jadi asa sampean duwe sehat wis alhamdulillah. Wis ngono ae lho, dadi uripku sing penak, nyaman. Ya, kesehatan. Masalah kok sampean iku mara nanggone wong mati, wong lara kok sampai tidak bisa mengambil nasihat, termasuk al mahrumu.
wong sing ketutup sangka keapian. Zaman morong ngene wong loro ya kok ora iso mengambil nasihat, berarti sampean iku berarti apa? Wong sing al mahrum, ketutup sangka keapian. Jadi al mahrumu man khurimal, tidak mampu mengambil kebaikan sangka tulodo-tulodone Gusti Allah. Nggih, iku termasuk al mahrumu man khurimal wasiyah. Ai al mahrum minas sawab, tegese wong mau ketutup sangka apa? Sangka ganjaran wal khairi lan keapian al azimi kang gedhe. Man munia minal wasiyah, wong-wong sing kecegah sing ngambil pelajaran sangka wong loro, wong mau disebut apa? Wong sing ketutup sangka keapian sing paling gedhe. Nggih, iku sampean kudu ada. Kula wingi teng kene pundi? Tenggene wangil niku ngeten. Dadi wong niku ngendikane Allah walladzina jahadu fina lanahdiyanakum subulana. Walladzina jahadu fina lanahdiyanakum subulana. Jadi Allah iku janji sapa wonge sing tenanan ing dalam apa wae, tapi krana golek ridhone Gusti Allah, lanahdiyanakum subulana. Kowe bakal didudono pirang-pirang dalan, digampangno nglakoni pekerjaan sangka Gusti Allah. Tenanan maksud, tenanan iku piye tenanan iku? Sing dianggap tenanan iku sampean iku aja sering batalno niat apik. Aja sering batalno niat apik. Contone batal niat apik ngene. Sampean nandur lombok, ndelalah iku lomboke kena greten ya. Ana ya. Greten, alah ngono ku wis patah arang, ora semangat blas. Malah mau ngecar. Lah ngene iki lho sampean bakal ketutup sangka gampange karo Gusti Allah. Jangan suka patah arang. Patah arang itu biar ya patah arang. Ojo geman apa jenenge putus asa. Kowe nek geman putus asa, lagi mbaklos delok bangkrut ke ngobari. Lah ngene iki lho. Iki dianggap ora tenan. Ya saiki mergawe bangkrut ya sesuk ya ana untunge, sesuk untung ya ana bangkrut. Wis ngono maksude. Jangan gara-gara satu kegagalan terus mau gagalno. Lah iku iso ndadekno gampange kok pangeran digagalno karo Gusti Allah. Kene wis tenanan bakal untuk dalan macam-macam. Tidak hanya satu jalan, subulana. Ana wong bergelut, ana wong bergelut tentang perpijetan. Wis moga uripe wis tenanan pijet ae. Krana pijete iki tenanan iku bakal didudono Allah dalan sing pirang-pirang. Sebab ndekne pijet lho ndelalah ana dalan ngaji. Ana dalan ngaji ndelalah ana ketemu wong liya berbisnis macam-macam. Satu perjuanganmu sitok sing wis berhasil iku bakal nyabangno pira-pira dalan. Ya. Jadi makanya kok siji keapian nek wis kadung diwehno, engko dalan liyane bakal teko. Oh kaya kajironi ngono ku. Ya apa jenenge blantik sapi. Ya ngono untuk bojo barang. Iku ya sama blantik iki ya. Lah kandhane yo. Jadi satu keapianmu dadi lanah dian nakum subulan. Oke bakal didono dalan pirang-pirang sama Gusti Allah. Al-Fatihah.